Sing kono lho, kok iso kelo enek Mbak Lintang Cairo. Lintang Kairo. Lah iya diaturi jumeneng kok wawan pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Tuduk. Ah. Monggo Mbak Lintang Kairo. Mas Mondol, awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu, ketemu karo Wanodya ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sedama. Wah hebat mila datanemu kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan. Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu. Jam 20.00. Enel alhamdulillah. Jam pinten? Jenenge Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulang ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah ya. kenalane biasa ya kena Sopan loh Mas. nganggo ngene barang Loh, apa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya toh Adat ketimuran tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik. Lah kan menunduk ya Mas ya merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune. Lah kudune piye? Nek ning mburi nek wong iki lho, lah kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula Wah. nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Pak? Kuculuk wis suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo ning mburine nek wong iki kan Ora ora akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet nek kowe iki kok iso. Nggih sugeng dalu Bapak. Lintang Kairo saking Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unesa piye, Cak? Coba Nggih. panjenengan ucapan Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak Bapak biasa. mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau apa-apa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho, Pak. Nyulah aku cuk. Lah kowe nek Aku nyulah awakmu tel. Nesu lek kuwi. nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga. Ya, Rawuh nggih. rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat. Dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu Nggih, menika. mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa, Bu? Oh nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, jenis Nggih. Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap Bu.
Nggih. Lintang Kairo. Monggo diaturake coba capek gunung. Men saya gayang dijengglengke. Sing jengleng Cak Yuda karo Cak Mondol. Kalih Cak Trondol. Niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, siap. Monggo pangkur samping gunung. Ngene lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atrae ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an, langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenenge biasane Kyai Gundul suarane apik ya. apik, suarane apik. Kyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swantene kae. Monggo Mbak Lintang, Nggih. pangkuripun. Aku sih sing jengleng ya. Oh iya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi Wah, kompak. Mantap, Jan, luar biasa. Piye, apik, Mas? Jenglenganku piye? Poin apa, Dik? Ah, aku wae. Pokoknya aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo, jamune ndok bebek. Jelas ah. Sak tarangane. Ayo. Nah, Genti. ngene iki Om Yudo kan penak. Jejali jenengan pripun? Ya, Genti. Jajal ya, ganti kene. Iya. Kurang. Ini kene lho. Goblok. Kurang. Lah memang Wah, pindho. susu ae iki. Ben nembang sih lagi Ah. jengleng. Yen memajang amung karo janar kuning. Alah. Wiki Sebentar, apa Aruh. kok ora muni? Ya. Lah. Alah, lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Lah, Contone iya. Cak Yudo, contone. Wong kaya aku cukup Lho. kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Piye Watos tapi ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku Nyolot. nyolot medune langsung dan mak jeleng. Oh, mak jeleng. Ya, jeleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungokne. Ya. Nah pas aku mumpul modern mak jeleng. Oh iya Ya, iya betul, bisa. paham. Oke. Dan dulu dande. Ya. Deng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to mau jaluk Maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem. Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh ya? bareng. Ya, aku bareng. Nggih, Dene, nggih, nggih, ya. tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, gentenan. Oh, nanti gentenan.
kentenan. Piye to njaluk kok luwak sing merah. Ndang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. Kok iso Mas Mbul tim Gentenan. gentenan Mas. Oh, ndang. Yaut. Lho, gentenan ta wis. Wis gentenan lho Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener. Bener-bener kotlok kowe. Wong kok nesu lho kok iki sampeyan kok malah. Ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura, Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Gintung. Enak. Pengen berawe. Ayo Mandol, ndang gentung-gentung yo. Ayo, siap. Rolu. Aduh. Iso apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong ning guri. Jokne. Tang. Alah, ketok iki lho, Ndel, ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong ya. Urung Muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke. Lah iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, ya. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Ambulan. Ampun Mas, larine pun pejah. Ampun. Sampun Pak, larine pun pejah. Ampun aman. Nah, piye Mas? Tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Sakil. Masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Uso kaya rantek-entek.
Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantang-tentek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho, makane Pak Rektor langsung Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Receh opo piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Niki nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendul lintang, lagi aja kalah. Ayo. Nggih. Ini khusus buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak? Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Cak Diparingi apa? Yuda. Paling beasiswa. Beasiswa. Cak Mondol ya harus diparingi bea cukai deh. Kayak biota. Luar biasa. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Parian wis. Seneng aku Mas. Sampean parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian Ya ya. iya. Nano Nano. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jonggusah pitik. Jonggusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Lah. Gila-gila lambene. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae lho Mas. Diaweke lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan. Tuyul malah taluntul ning kono. Jonggusah pitik. Nah terus Cak Hasan kula nyuwun duwe. makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes merembet nang ndi? Kuwi ae wis. Wis ndang rene. Bapak maring masa ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kala. Ah, iya to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wis ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lho rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek Cak Yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Loh, Ngen Pundi kula niku? Solo mriko. Bu Solo. Solo. Wis niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Lho. Sik kok. Panas hutan panas saling aling Japi
Sumpah kali ulun masuk langganipun samping gunung ono iya ono
luar biasa, luar biasa. Pamungkas saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Lah mumpung panjenengane tasik lenggah, nggih. Cak Hasan diaturi minggah wonten pepanggungan. Pepanggungan wong nalika sonten pau nggih dereng kepareng dawuh sambutan. Sepote damel benten. Lah niki ngeten pun dicepaki kalih kanca-kanca. Pun nggih. Lah nggih mulane niku damel benten ciri khas Kyai Surabaya. Oh nggih. Rek ayu rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok sak pemikiran kalih kula. Nggih. Aku mau ya ngono, Mas, sak pemikiran yo. Aku mung iya. Alah. Melu ae. Monggo nggih ngurmati Cak Hasan minggah panggung. Rek ayu rek kanca-kanca Madangkara. Yo. Monggo Cak Hasan minarang mriki pelopor identitas Bhinneka. Bareng itu kesini kau. Sini. Ojo kerjain rektor coy, wakil rektor sini. Monggo wakil rektor. Tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Oh ngaten Pak. Kersake lho. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho Pak. Monggo Pak. Dereng paring dawuh. Nggih. Pak. Nggih. Monggo. Ayo. Aja dipleroki. Monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipleroki. Oke. Aja dipleroki.
Oke, ya. Apa. Aja dipelero yo maksudnya. Niku simbol kebinekaan niku Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap satu. harmoni. Nggih, luar biasa. Bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi badhe tindak mriki sekalian, monggo. Monggo Ibu. Ojo-ojo ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Nggih. Nggih, monggo Apa lakunya. menika, Pak? Anu aja Dipelero nggih. Siap. Monggo to diaturake. Yo bersama Pak Rektor, Pak Edi dan kawan-kawan. Yuk. Ya bola. Bersama New Kampret. Biasa tepuk tangan. Masalah sih. Nuwun sewu Pak, menika Tondo Trisno namung Tondo kagem Trisno, Pak. telesan nggih Teng mawon. anu teng inggil. Menika rekai kula sak kanca memproduksi kaos. Monggo Wonten- menika kagem kenang-kenangan, kagem telesan mawon. Nggih, ada 6 Saasan. Mas, ada 6. 1 nggih. 2 3 4 5 6. Mas, Oke. Nggih, mriki Pak Pak. Marek 2 siapkan jaket Unesa. Niki Pak. Ini 6. 6 Pak. Jaket Unesa 2 kali lipat 12. Siapa? Belas, 24. Asik. Terima kasih. Jaket Pak Dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Barokah. Nggih. Barokah Setunggal malih menika kagem dari Bu Rektor, Bu Rektor. Oke, Bapak kan Abang. Rektor. Alah, Rektor nggih pikantuk. Menika Pak. Hebat. Masya Oke. Allah. Sampun Pak. Barokah. Jasan, Sampun, terima Pak. kasih Sampun Jasan, Bapak, Pak Edi, matur matur nuwun nuwun. sangat. Nggih. Nggih. Ya, nggih, sembah nuwun, Pak. Matur Nuwun, Pak. nuwun, Rektor Bapak. 1, nggih, nggih. Pak Rektor, Pak Wakil Rektor, wah swantene jan saged harmonisasi antara suara 1 2 3 4 5 niki wae nggih. Nggih niki jenenge binekae ngeten iki. Hebat. Enek sing Luar suarane biasa. nglokor bareng. Iku budaya. Enten sing ngoten. Tapi nggih sae mawon wong nggih. Wong Mantap, ya panen dudu penyanyi kok. Nggih. Menika, lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih, Nah, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Mbak Okva. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa to nek gak salah? Sapa Putrane to, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah sinten? nggih. Alah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya.
Bersama ayo nong sisan bertiga. Nang pare dudu janganan kok sedakep ae. Iya, Mbak Winong. Oh iya bertiga. Kami ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. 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 Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Heeh. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Kita harus Oke. nyanyi bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya enggak nyanyi. Oke. Gitu Oh. ya. Setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cemerlang. Brilian. Hebat. Nyalakan flashnya, Angel golek nyalakan sinden iki flashnya. angel. Angel. Brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sok gitu Mas. Ayo Bir sing banter. Terbir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ami bui ayu sang rina kusuma wijaya Hebat dan kompak mau menang. lah ya kok gak semangat Ya kurang. ini kurang banter iki Kurang Cak banter, Yudo. kurang banter. Ini Mungkin dibaleni, agak ke depan, agak ke dibaleni, depan. dibaleni. Agak Ya, ke depan. sisi kok mau maju lho ki Iya, aku. iya, iya. Banter apa ora Mas Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean kok. Dang Bir. Atasan Bir, leweken kena Bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa amin wae ayu sagrina kusuma wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. sing dratasi karo Mas Joko diajari iki barang Oh kok. gitu Pak. Materi kuwi nggih ujian Materi. semester. Ayo. Kusuma Wijaya bersama Madangara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo.
luar biasa. Makasih. Oke. Cak Yudo. Dawuh. Cak Mondol kalian Genduk Lintang. Nggih. Kejawi para pamirsa menika ugi rena ing penggalih merga hiburan wonten ing Limbukan. Ugi kathah ingkang sutresna lan ugi menjadi pengamat wayang. Nggih.